kegiatan nyadran makam Tawangsari lan makam Ringin Putih. Hal yang singa menggala menika sampun kawitan wonten ing taun 1980 gangsal manggen ing dalemipun Allahyarham Simbah Haji Jamaluddin. Dene saderengipun piyambakipun sampun angsal pitedah ingkang setunggal saking Simbah Haji Dimyati, putra saking keturunan Singa Wangsa, ingkang kalih Simbah Musmin, putra keturunan saking Simbah Mondo. Dene kegiatan menika makempal kirang langkung 600 tiang saking putra wayah Simbah Hyang Singomenggala. Dene Simbah Hyang Singomenggala menika gadah istri kalih ingkang setunggal Raden Nyai Partin saking Solo, ingkang angka kalih Simbah Mirah saking Yogyakarta. Saking Simbah Mirah menika putra kalih ingkang setunggal Simbah Mondo ingkang nurunaken 9 putra nunggih setunggal Simbah Singomerta, ingkang kalih Simbah Kami, ingkang angka 3 Simbah Singotani, ingkang angka 50 Simbah Maryo, ingkang angka gangsal Simbah Umbruk utawi Simbah Ranu, ingkang angka 6 Simbah Madrakib, ingkang angka 7 Simbah Dalim, ingkang angka 8 Simbah Dulah, ingkang angka 9 Simbah Ragil. Dene putra ingkang angka kalih nunggih Simbah Singawangsa, ingkang gadah putra 8 nunggih ingkang setunggal Simbah Hasantikrama, ingkang angka kalih Simbah Abdullah, ingkang angka 3 Simbah Murbihi, ingkang angka 50 Simbah Ahmad Ihsan, ingkang angka gangsal Simbah Syairah, ingkang angka 6 Simbah Kamirah, ingkang angka 7 Simbah Rojiah, ingkang angka 8 Simbah Asma Ngali.